Makanya kita ini keren karena makhluk yang punya kehormatan. Sampai mati ini kita diharapno, mati ini disolati keren. Ketika makhluk lain mati dipendem, manusia keren. Mati ini ditoto, madhep kiblat, terus disolati keren. Soalnya manusia itu keren. Licik kurang, licik itu lagu jadi kurang keren dia. Nak pas nih soalnya dia kelas aku. Jogeman iki kiai kualet. Dengannya aku tok. Iku wae terbatas. Terbatas sih. Nggih kalau waca malih mungkin sebagian gak duwe. Alhamdulillah ya rapat iso maca. Umpama iso maca ya roe tak kandhani angel lah, soalnya angel. Kula mboten niat sombong mboten, wong yo mikir. Makanya Pak Kures ya nak ngelem kula itu sederhana. Saya itu suka sama antum karena masih belajar kayak saya. Sama-sama dia nak diskusi wong ora tau belajar pusing kita. Karena tahu belajar. Ora tau sinau pahpo mangkel ngono. Cara antar wong pinter, ora tau sinau tapi apa? Pahpo. Kulo ku korban tenan sering jagoan mbek ngono, tapi kulo kan kiai Mas tanpa tempat ngono. Kulo niku haji tiap tahun Mas tahun haji. Kulo niku masuk dicoba mbek pangeran. Mulai kulo ngiyai nganti saiki tiap tahun mesti ono namanya haji. Haji tenan nih. Mulai negara wong sugih macam-macam. Kulo bolak-balik Mas lagi samu jamal ono jenengku Mas sakjane. Sesuai bosan sing undang terus. Digowong liya Gus. Ya ora apa-apa anak butuh kok ribet. Tapi suatu saat mbah ya kok kapan? Maka dengan pas kepengen banget. Tapi ngenteni pas iku kepengen ya. Iya bae. Terus diterangno. Haji ku ngene-ngene Gus ngene. Aku kadang tak pamuk terus mari. Yen nerangno fadilah haji ra iso nerangno fadilatut ta'lim. Wong sak donya ora kaji ra apa-apa, tapi nak ra roh alam annahu la ilaha illallah kok kabeh. Penting dikaji ben nerangno tauhid. Penting nerangno tauhid. Terus menengah ndek. Tapi ini kan aku dak bariku yo krungu kabar maklaran nek. Amit tenan ya. Jenenge donya. Lha kula kaji wis mung syarat pancen wajib ya, pancen kula mustatik yo wajib. Rahmat Mas kula kaji. Kula nu haji boten jarak dalam bareng Mbah Mun yang mulai awal ini guys. Nganti lali nak kaji, mergo dijak sinau. Seneng kok haji mbek kowe. Sesunau. Jadi sinau nanti lali ning minai opo nganti sing wae. Wae kula eling Mas ning minai maca qiraah asap sinau kira eling. Dengar mau diumumno ya mantemi setan ngantemi wae. Ya kaya eling iku lamat-lamat Mas. Iya ketok eling. Balang jamroh iku balang awakmu dhewe lho mari. Ayo, aku agar orang wong semangat kok semangat ya wong awakmu dhewe bantem ya kok. Semangat itu tobat, ngantem kok simbol apa? Simbol nglawan setan. Iku maksudnya wong kon setan iku lawan dhewe. Ya ngantem sak kadare, penting kena ya. Tapi kowe kudu eling, saya tinal insi. Sini ku sapa? Ya jadi sampean kudu hormat ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga semua yang membawa risalahnya kayak tadi. Kowe kudu matur nuwun nih, mbok wong sak kowe kudu matur nuwun ha. Nganti pengajian iku mlaku, baru kayak orang berpikir nak nekani pengajian itu ibadah. Tetep baru kayak guru madin. Nerangno nak delok kiai ibadah, sedekah mbek kiai iku ibadah. Terus wong bergerak ning pengajian. Sebagian bergerak nyangoni kiai. Lho sing ngekeki pahamiku iku malah rantuk dhuwit. Eleng lah, iku kudu eleng, ngono kudu eleng. Sing iso gerakno wong mara Ka'bah niku ya kiye-kiye desa-desa. Nerangno Ka'bah iku Baitullah. Wis Pak Ka'bah iku donga mustajab. Delok Ka'bah iku ibadah. Lho ngono sing ngedol ora kiai sing mulang. Dong ya. Kabeh iku barokah penjelasan. Mulane Allah Taala iku tabaha. Nganggo nyifati Quran wal kitabil mubin karena semuanya itu diawali sama apa? Penjelasan. Lah saiki wong Kanjeng Nabi kok kondang-kondangi wong. Apa nak nyifati mbok sitok. Wa anzalna ilaika dzikra litubayyina.
Lah nek kowe ora ngaji tenanan kados kula, nerangno iku koyo barang sepele wong nerangno wae. Tapi kan alim waras, ana tambane waras. Iku pancen semuanya dimulai dari penjelasannya Rasul. Misalnya kayak nyabari bojo contoh sing gampang, sing kowe dadi korbane, kono dadi korbane, padha korbane kan. Kono korban bojak kere, kowe korban kena piring, tapi padha korbane. Nabi nak ngandani wong ben ambek bojo iku apik. Ono Nabi nak nerangno iku. Wong wedok iku kadilail a'wad. Kaya iga sing bengkok. Kamu memaksakan mbok lurusno, kasar tahu pasti pecah. Bu ing dila. Mbok baro tetep bengkok. Nabi kondang-kondange wong ora dirumus adewe wedok. Dadi cara Nabi cek sugeng ya terus piye kan mesti. Yo teke wong ngono tok. Fa in dhahab tatuqimuhu kasartahu. Lho kula ora apal kadilai lak rujuke hune dilai lak wan kok aku protes. Kok gak Gus marah, romar. Wah, iki iku sekali-kali hu to. Kaya wong talken hu. Fa'in dakar fa'in apa dhahabta tuqimuhu kasarta. Wong wedok mbok peksa lurus iku pecah. Lah saiki tak bedheki iki ana Kiai Mansur seksine. Lho kok gune kok elek to. Misale secara ilmu iku wayah sunah Rasulullah. Kowe jawab e. Sunah Rasul. Kowe iso nerangno iku ning bojomu. Hasilnya dimatur nuwuni apa piring? Saya jawab piring mesti. Tapi nak rabok terangno iku sunah Rasul, ya itu tetap awat terus. Dia sudut pandangnya bengkok. Iku menentang sesuatu sing digawa Rasul. Ya semua. Nabi kiranya, lah sahabat itu, cara sahabatnya aku mesti, lalu gimana ya Rasul? Orang ana rumus. Iku nunjukno, nah iku saya iso dirumusno. Loh, orang ngono maksudnya. Tapi ngadepi wong wedok gampang iso dihindari kan? Ya kan dadekno ri dadi roti kan ra iso, tapi kan gak perlu. Ya Rasulullah. Jadi ajane gampang iso dihindari bebo ngaji ini. Ngopi ya, bebo ngaji, ngopi, terus bebo ziarah wali songo, penting ora awar terus ono selesai. Utawa kena tangis bojomu mati ngono. Yang ngene-ngene lah nak mati udah ditangisi Mas. Lagi nane opo. Mosok ngenteni mati ya. Ojo les. Jebule wartakoki kenapa kok tangisi dhisik mbok amuk. Saiki ngamuk sapa? Ya jadi jelas ya. Jadi Dikron itu penting. Jadi yang menggerakkan dunia itu penjelasan. Wah, yang menggerakkan dunia itu penjelasan. Mengenai Nabi disebut awal itu bayyina linnas manusia. Itu kan ketok. Quran yo manusia atau manazala atau maunsila. Engkau alam raya. Kayak kula misal. Kowe wiridan sewengi mbek aku delok tikus, saya menawali aku delok tikus. Ya karena terus wong nak parek pangeran, misalnya delok tikus, delok nyamuk itu kabeh kersane pangeran. Ana makhluk digawe terhormat. Wong kabeh seneng sampai nak populasi entek sak donya bingung. Misale rusa apa utawa beruang apa. Iku nak ape punah sak donya iku bingung. Nganti rapat lho kelasane PBB kepengen jangan sampai ana nyamuk liwat, makhluk liwat kok tikus wong semangat mateni. Artinya ini perasaannya wali, perasaannya wong para pangeran itu kabeh ku Allah. Kan nggak bisa milih, tahu-tahu dia jadi tikus, sing sitok jadi beruang. Manusia ora iso milih. Yo dirai ngene kan yo ora karepmu. Di bapak ngene, mbah ngene. Mulane anggere ana adu nasab do meneng perkarane kan. Salah pilih bapak, tapi sapa? Mulane cara kula sing gus-gus ora usah sombong. Nah, ndekne di bapak iku yo ora ikhtiar, di mbah kiai yo ora ikhtiar. Biasa wae. Yo biasa terus hormati wong-wong sing bingung-bingung ini kan apa itu ora usah sombong. Artinya makanya terus wali-wali nak ngeditun mara'aitu syai'an illa wa ra'aitu wa qablah. Maqamis mara'aitu syai'an illa wa ra'aitu wa qablah. Akhirnya wali tenan.
Kowe wiridan sewengi jebule duwe karep. Jadi berarti kan yang mendorong kamu ku karep. Terus apa mbok elok-elokno? Paham ya? Travel lagi sepi nih, terus wiridan. Sing dorong wiridan itu travel sepi tak kangen Allah. Travel sepi, terus Allah delok-elokno. Lah anak kula kan boten, misalnya roh kewan apapun. Lu coba sampean delok kewan. Kewan ora tau rapat populasi untuk mempertahankan populasi ini. Ngono iku ya populasi, ya mangan. Ya iso menjaga kehidupannya sendiri. Ya jaga komunitasnya. Lah iku jenenge maru aitu sean illa wa aitu waha qablah. Iku sing makom paling dhuwur. Saya tidak pernah melihat sesuatu kecuali saya melihat Allah. Maksudnya di situ ada unsur Allah. Mana kalau ono ngaji awan-awan kok do teko, nak ke hidayat Allah ra iso. Zaman gini kok ono wong ngaji. Ijau pendarani pinter go sawi. Nak gak kondang ngono ora ra iso, yakin ra iso. Lo ngaji ning panggung cek iso di logika. Gampang lah takono pakar ekonomi jelas iku. Maksudnya logika penjelasannya gampang. Gampang di ngaji ikhlas baik panggung. Cara penjelasan ekonomi ya? Panggung ya? Gampang. Makanya Nabi nak melihat apa saja semuanya, makanya terus sampai ono sahabat dijak jagungan Nabi. Nabi ngambil turab, Pak Khoda turoban, terus dawe Nabi coba ini dengarkan, terus didengarkan. Abu Bakar mendengar kali itu baca apa tasbih dengan terus sampai antar sahabat itu ngerti. Fakana fi adi Abi Bakrin yusabbih, wa kana fi adi Umar yusabbih. Bareng kena sahabat koyo kowe-kowe, lho, kok meneng. Sahabat itu ya akeh. Ya kayak malaikat jejer aku ya cek ngangkat. Lalu jare malaikat, ojo kon sisir pinggirmu lek Gus. Ya kabeh kan ya ora aturane, ora napa? Ana aturane. Malaikat yo butuh harga apa? Diri. Wah, jadi ya kepengen keramat tak bagi-bagi, tapi kadang keramatnya ora gelem. Lah nek kula kakean kan ya rakus. Ya. Anek. Ya saiki keramate dibalekno pokoke umat iku ngerti kitab suci. Wis iku tok kepentingan kula hamim wal kitabil mubin. Lan kula seneng Mbak Said Muhammad ketika menjelaskan, kowe kok darani aras kursi iku lha nomor 1 tetap Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selama ini kan kita hanya percaya riwayat. Riwayat itu ya riwayat. Tapi Said Muhammad itu saiki mbok kaji wae didiroyak, napa? Syaraful Ka'bah itu bergantung penjelasannya Nabi. Syaraful kursi coba misalnya dunia orang Nabi. Bahkan mahwal kursi aja gak pernah menjadi diskusi kan? Terlintas orang diskusi kursi arah saja enggak. Kok bakal syarafnya? Terlintas saja? Tidak. Mulane normali pertama Nabi jadi Nabi ya manjan memberi penjelasan. Mulane terus ikut diarani tabligh, menyampaikan risalah. Soal guri-guri makna tabligh untuk iku guri-guri iku makna bid'ah ya wis angel temen. Aku ape ora ngamuk ora sida. Oh angel temen rangno. Dong ya. Yo ojo kasut teman-teman. Bid'ah ya ono sing hasanah ngawur. Wong iso nguripi wong saleh ya berarti bid'ah apa? Nah, ojo kasut teman-teman to yo. Ya clear ya, mana nih matkuron, mana apa? Nah, era Imam Suyuti itu saya yakin beliau ya tahu, tapi makna itu sangat terkenal. Makanya beliau ya rapati nafsiri. Saya ulang lagi, Imam Suyuti ya tahu betul, bukan sekedar tahu betul kalau zikir makna apa? Syaraf. Tapi kan uang mesti ngiyai sesuai era itu. Era itu kan sudah ada di bakasan. Era itu kan sudah ada di buktinya ketika Imam Tobari era tahun 300 langsung nerang apa? Kalau zikir ini makna apa? Karena uang kan tarik era. Era dhisik ya muni kiai. Oh nembe niku mulang teng kampung sebelah iku ya mlaku terus sing teko iku mak-mak wis awak. Ya ora ono panggung, ya ora ono MC. Wis ngono, tapi era saiki muni oh nembe teng Batam. Wah, gemerlape lampu ya masyaallah.
Jadi podo-podo bahasane ku zaman dan kepentingan. Ya clear ya, jadi mau gua wacana tafsir Tobari, kula mboten niat pamer ilmu, ben kowe ngerti nek ning donya ono sing jek sinau, ya ono sing ngedo. Panjen inna hadina usabila imma sakiron lagi. Kowe ora usah diwaca imma kafura. Imma sakiron waqaf. Engko nak ngaji ning daerah global ya ono sing kafura. Ning kene kan sakiron kabeh. Sakiran gusin lho ya. Engko nak sing ra bener ya sine buak. Titike telu dibuang. Ya wes. Takar manan gliyeng gitu. Jadi bahasa Arab pancen ngenyak wong tenan. Dadi bahasa Arab nak ngrubah ku mesti sithik. Mergo apa pirsa, wong apik mbek saleh mbek wong elek kacek sithik. Syakara, wis titike telu buak langsung ngefly apa? Langsung apa? Gliyeng langsung. Kok karek ngrubah sithik-sithik langsung gliyeng. Mesti ngrubah sithik nus. Inna saat menengson kolak naga ingsun al-insan al-jinsa jenis manusia minut pantet sangking mani amsajin kang campur-campur. Maknane akhlatin kang campur-campur. Anggapae mimai rojili sangking mani nang lanang wa mail marati mani nang wedok al-mukhtalito ini kang campur karone al-mumtazija ini kang apa campur sing wis gak iso dipisahno jenis imtizat. Campur yang sudah gak bisa apa dibedakan. Maknane imtizat bisa. Mukhtalito ini campur, mumtazin campur sing gak bisa dibedakan al-mum Tasija ini kang banget campur. Naftali nyoba ingsun insan naktal biru tegese nyoba ingsun utawa nguji ingsun iku insan. Tak uji bitaklifi kelawan pemerdian diwajibno salat, diwajibno zakat. Lewat jumlah itu di jumlah musta'nafatun jumlah istinaf. Jadi gak perlu dia tertib. Au halun tau tai jumlah ku hal muqaddaratun kang den kirakan. Ai muridina tegese Allah dat sing ngersakno ibtilahu ing nyoba insan khina ta'ahulihi narikane dadi ahline insan khina ta'ahudi nalikane dadi ahline insan. Maksud cara bahasa Jawa wis akil balik napa dicoba sausé akil balik. Bacaan nama kau gawe sapa ingsun insan bisa bebedalika kelan sebab iradatil taklif atau iradatil ibtila. Bisa bebedalika bisa babil ibtila atau iradatil ibtila tak gawe samian ing iso ngrungokno basiron tur iso ningali. Jadi Allah Taala iku gawe sesuatu kabeh ana regane. Kue itu apa tak agak perintah dong. Mulane perangkatnya tak siapkan ya. Kamu akan saya kasih perintah, maka perangkatnya tak siapkan. Masuk misalnya Ka'bah. Ka'bah itu supaya terhormat. Ya harus kamu bisa melihat supaya roh syaraful Ka'bah. Jadi Ka'bah itu ada sami karena Allah kepengen kamu itu tahu, mendengar kudroh-kudroh Allah Ta'ala. Mulane bajalna sami'am basira. Mulane nggih wali sangka jalur ilmu luwih abadi. Jalur ilmu itu kan begini, dia akan membentuk fakta fred. Antara kitab Ana itu fakta fred antara. Fakta fred itu hukum turunan. Misalnya gini, saya melihat fakir miskin atau melihat orang sesat atau melihat yatim yang miskin. Melihat itu adalah alasan Allah nyalahno ketika kita tidak berempati. Ya, alasan Allah menyalahkan kalau kita tidak berempati. Ono mobil buanter, ono wong yang tengah jalan, kamu tahu. Itu pasti Allah menyalahkan kamu kalau tidak melakukan sesuatu supaya orang ini selamat. Makanya justru karena Allah akan nguji nabdalihi lagi faja'alnahu sami'an basira. Jadi alasan Allah bikin kita sami, bikin basir itu karena mau ada ujian. Sehingga kalau itu tidak punya turunan hukum yang positif, pasti Allah menyalahkan kita. Mulane kitab Yana sering kalau ada informasi kok Kanjeng Nabi melani fa'alika kada, karena informasi ini tidak boleh informasi yang pasif, harus melahirkan hukum turunan. Misalnya ya, Gus Afif itu hafid, fa'akrimuhu, fa'akrimuhu. Paham ya? Oh ini sering di Mekah, uang mesti duwe akeh. Biar pokoknya sementing ono hukum turunan. Pak Toha bidatune laris, itu hukum turunannya manfaatnya akeh atau duwe akeh. Wah ini khasut kabeh. Nggak, tapi nggak bisa. Informasi pasif itu tidak bisa, mesti melahirkan tafred. Mulane ya anak sering ngendikan wa dzilfa muratabatun mingkada mufarraatun mingkada, karena tidak bisa hukum. Paham ya? Nah sekarang kita sami
Nasma. Kita basir nubsir. Kemudian wali-wali ilmu itu semuanya untuk Allah. Mulanya wali-wali itu kalau ngendikan misalnya inna sami'na munadiyan yunadi lil iman. Saya ini mendengar orang yang memaklumatkan supaya kita iman, nggih fa'aman aja. Ojo kok terus pasif, fa'aman. Saya mendengar kalau Quran itu afdolul kutub, kitab terbaik. Maka kita mengkajinya, mengkhidmati. Ojo kok terus afdolul kutub terus piye? Goblok kowe yakin. Yo kudu dikhidmati, ana sing mulang, ana sing maklaran, macam-macam lah, sementing urip. Lho gak apa-apa, saya niat maklaran ora apa-apa. Pangeran sugih tenang ae. Nak niat ngono lah, sementing ngajine Qur'an lumayan, Mas. Ana sing numpang, ana sing pah podo. Niku pancen punane kuno dunya wis ngene iki diapakno. Wong sing teko ning majelis Nabi ya ora kabeh niate kaya Abu Bakar yang buktine ana turap ya ora dur maca tasbih perkarane. Ya wong akeh no. Ngono sing tuwa kok. Untuk kula ilang Nabi ngger budi sakniki lho. Ketemu Nabi tenan-tenan jebule cerita untane ilang. Wong akeh, nek wong akeh wis repot. Wis kunane kuno kena wong akeh. Nabi ku ngendikan tentang kiamat. Kiamat itu dahsyat ngene-ngene. Malah ana sing masih ngene. Nabi, wong kiamat itu dasate ngono kok ora ana tanggale niku kapan? Aja kok. Ngono cara kowe mau wangkel. Ya akan cara kowe khotibe wantem tongkat tenan. Jadi tanggalnya jelas to Nabi. Ben iso persiapan iki dasar tok ora ono. Tanggale iku wis yo. Mau Nabi ku yo ora piye. Kondang tenan Nabi. Mulane pantese Nabi ya sing sempurna iku kowe wis mohal wis. Mulane kula setuju, Nabi ditutup barang setuju. Misalnya ra ditutup lae pancen rai-rai ngene iki ora mungkin. Jadi ya ditutup resmi ya ditutup mungkin no. Jadi ya semono pokoknya. Ya saya ulang lagi ya. Wong kulino duwe fakta. Saya kemarin diskusi tafsir dengan banyak pakar tafsir. Memang saran saya itu satu, di semua informasi yang pasif itu lahirkan hukum turunan. Hukum apa? Misalnya gini, ini contoh. Kowe tak baleni ini mesti bener. Orang perkara sombong, mang aturane ngono. La yamassuhu ilal mutahharin itu kan informasi pasif. Yang megang Quran atau mushaf tidak ada yang megang kecuali orang-orang suci itu kan kalam informasi. Tapi tentu melahirkan hukum fatatoharu idalamistum. Apa fatatoharu idalamistum. Misalnya hada yatimun itu informasi pasif, ini yatim. Farhamuhu. Misalnya hada ibnu syekh, hada al-karim ibnul karim, fa'akrimuhu. Harus melahirkan hukum. Maka ketika Quran cerita syahwat pada perempuan karena melawan homoseksual, nenggone kaum Nabi sinten Lut. Nabi Lut hanya ngendikan haula ibanati. Hunna adharu lakum itu kan tidak ada penjelasan. Kalau kamu melampiaskan syahwat kamu itu sama perempuan, jangan sama lelaki. Itu kan nggak boleh orang terus seenaknya melampiaskan syahwat sama perempuan. Itu sama lihat nanti di Jalalain. Fatazawwajuha. Maka kalau mau nikah ya sama perempuan, jangan sama lelaki. Jadi tidak bisa informasi itu. Ya kan misalnya ono kangkang atau sing ngaji HP-ne ceblok. Pak, HP-mu ceblok. Terus piye kan ora mungkin. Pak khudhu atau apalah. Lah saiki wong alhamdulillah iku goblok bareng, ngono iku ora mikir. Ya akhirnya aku nangan di sing goblok, wong pancen goblok bareng-bareng. Mulane aku tetep muni alhamdulillah baru kayak goblok bareng, ora aku nangan di sing goblok di sing pinter. Mulane kalau setuju Pak Kores, saya itu seneng sama antum karena sama-sama belajar. Terus jagoan mbak gue langsung ngeluh yakin. Bingung kan cukup. Bakas Ka'bah iso duwe hotel, Mas. Jo hotel sing parek apa sing adoh? Nek parek samene nek adoh. Lho kok niku wis adoh. Untuk rego murah dalile al-ajum buka dita. Oh, dasar. Larang dini, adoh mek parek bayare. Oh, larang parek. Gajarannya akeh ndi? Mergo mlakune akeh.
Lah nek ngeluwe akeh. Makune akeh tapi ngeluwe. Ono sing ilang nu yo bingung. Dene bingunge ku, Mas. Mergo ape bahasa ora ilang ngopo. Dene bingung, Mas. Bahasa ora kecer ngopo. Kalau polisi bingung. Ngomong kecer ngopo. Ada ada aku nek bayang kok, utawa di bahasa Arab pas pasar. Terus jamaah ono sing kecer. Ketemu askar men ora bingung kecer ngopo. Ya bener, bener bapak nak cerita itu. Anak emang cek mas bapak nak cerita. Anak emang Jawa dijotosi anak emang. Bareng anak emang Jawa nangis kode bapak. Pak aku dijotos si caiku. Terus anak emang ngakap dijotos. Wong anak itu kok di mana data di malam ini. Kok pukul ya? Anakku diada ya tak ada. Ini gue ngarame manduk-manduk ya. Gak paham terus akhirnya iku mas. Asane bahasa Arabnya bener sing wong Arab iki fata dribu aladi. Sing wong Jawa ora ora padha. Anakku diada ya tak. Kok ngerti nih kan uniknya manusia ngono ya ora paham lah itu udah ada ngono ya. Mulane wonten tiang Indonesia nu tiang alim mau wangkle mbek wong Cina entek ngamek. Dene wis berusaha Mas. Kaji kan fala rafata wala fusuqa wala jidal. Dene wis niat dadi wong saleh lah. Pas tawaf iku ape niat dadi wong saleh. Delalah kaji bareng wong Cina. Nganggo mikrofon. Allahumma Allah tahir tahir kalbi kalbi. Oh jelas kaf ketara banget tuh. Nganggo kaf Mas fasih banget. Tahir tahir kalbi kalbi. Pertama itu ya kan sucikan hati saya. Tapi dia ngomong rak kolbi tapi kalbi bil kaf. Pertama dimpen. Wis wong Pakistan wong alim kalbun entek maksudnya wong asumu ngono terus. Bariku ya Allah iki pat tawaf ifadah pisan. Tahir tahir. Kalbi. Kan ora fase ora usah bengak-bengok udah. Terus meneng ae ribet. Bedane kan ada. Mulane bener aku, kowe nek iso ngelola atimu jenenge qalbun bil qaf. Sekali ora iso ngelola atimu ya wis. Jadi berarti anta benal qaf. Aduh. Anjen kaji ora tersinggung ngono. Ono wong sing buaga rukun mbek bojone jare sapa kaji mari itu. Wong pertama yo rukun, masuk kafir langsung tukaran. Mana kula bojo kula kaji dhewean kula dhewean. Jare wong-wong nak kaji mari tukaran. Gampang toh, ora usah bareng ngomong ngono. Kula kaji dhewean bojo kula dhewean. Jare wong-wong wah, penak cara Gus Baik ge penak ae. Bareng dong. Wong cara Imam Malik pokoke kaji gak ambek mahram gak ambek bojo sementing mak Anisa napa kasira sikot wis. Wong bingung gak sing kurang duwe kok. Gampang kabeh nang. Duit susuk iku apa? Keramat duwe iku gampang banget. Sing bingung kan keramat ra duwe karep akeh. Iku. Iku ya sing ngarepku iku wis ngono kabeh. Keramat ra duwe karep. Ah, iku sing rusak, sing mari Indonesia genap ya iku. Lah nyumbang negara ora tau, pajak ora tau, udah motor wis sitoke bodong. Tapi karepe akeh. Ro. Ngono ora. Nek pengen Indonesia ku maju ya bayar apa? Pajak. Lan bayar pajak.
Karuan panitia pengajian rata-rata wong fakir, iso kon buaya. Ora usah tersinggung biasa wae. Ya nek dikai tampa jeneng rezeki, tapi ora usah aneh-aneh. Cuma cep lah kita pinggir. Ya jadi jelas ya, jelas lo kalimatnya pangeran itu nabetalihi terus fajal nausam. Berarti ono regane kue diparingi so mendengar ono regane, diparingi kue basir ya ono regane. Paling ndak gini, fasma'u sama akhirin, fa absiru yo. Wis pokoke walhasil terus ono regane. Mulane nak kowe iso krungu yo ngrungokno barang sing apik. Nek iso delok mripatmu yo aja jelalatan. Ya delok sing sajane ngono aturane. Mulane kitab I'anah atau kitab-kitab sarah itu asline iku yo ora terus top-top banget yo. Karena sebetulnya produk hukumnya itu mufarraqun, napa? Mulane dawuh kitab I'anah itu sakjane sarah yo ora terus pinter-pinter banget karena tetap basisnya itu mata, terus karek nambahi Pak Afre. Tapi ngono iku ya ora iso nyatane. Kayak kebangetan. Lurian bamu nak ngadani kula kene. Kira kepen ngalim latihan iku aja nganggo sarah. Engko nek ngalim nganggo sarah ku perbandingan. Nganggo sarah ku wong nakalan maksudnya mesti nakalan kan terus wong ora kulino membangun logikanya apa sendiri. Ya, tapi nak ra iso ya terpaksa mah. Jenenge ra iso. Lha iya kan sarah kadang gak urun popo toh. La tajibus misalnya ya, tajibus salat ala kulli muslimin. Kan nambahi fala tajibu ala kafirin kan karena nambahi. Ya, iya kan. Misalnya ya pidato kanggo wong sing alim sing ikhlas. Berarti makruh atau haram kanggo sing karena nambahi kan. Haji ku alal mustati. Mulane ra wajib. Haji ku alal mustati. Mongko ora wajib kanggo ghairil mustati. Tapi kan maklar rugi, kabel didesain mustati. Sampai ngamuk, tekel rambut donggo apa ngono. Ajane cara fikih ra ngono nih, cara fikih ora ngono. Wah mustati ku gak ngitung maskanuhu. Ya macam-macam gak dong ngene. Malah kok ketol maksudnya itu tidak menjadikan status mustati ketika orang tetap punya rumah, punya kendaraan, punya kebun karena ini termasuk biaya hidup. Kok malah banggap rai-rai masyarakat itu suruh sak hukum kan. Nang ngono ora apa-apa, ora muni ra urip, Mas. Islam opo ngono. Nek sponsor umroh, Mas. Islam ora tau sowan nabi, kok Islam opo? Nabi digowo-gowo mbah kono. Barbar. Aku cara gak dikandani pangeran Ghafur tak lawan kabeh wong. Aku lho anggere munajat mek pangeran anggere eling. Lha sing pangerane Ghafur kok aku geger. Wes wis. Ya aku kan wong waras tenan Mas sering maca Quran wa rahmati wasiat kulase. Kulase kan yo minhum maklar-maklar riwan yo. Ya wis akhirnya menang. Mulane kula wis yes jadi wong Islam wis ora garis-garisan di sini iki wis. Mbok garis apa garis ikrar mbok. Garis ikrar nak rahmati wasiat. Ya, tapi jenengan ngaji tak kandhani ya Allah gawe kowe sami ya ana regane, nggih basir ya ana. Paling ndak somben kena ketemu pangeran iku. Nasma'u kalamaka ya Allah kula ngaji Gus Ba mirengno kalamaka. Kula ningali kitab Jalalain nufsiru kalamaka. Wis iku lumayan. Regani, mulane kula nak ngaji seneng. Paling ndak sampeyan ketemu pangeran. Hak samikmu mbok go apa? Basirmu mbok go apa? Inna sami'na munadiya yunadi lil imani an aminu bikum fa aman. Sause kowe iman kowe kan gento, bolet. Yo ngakoni, fa rabbana faghfir lana dzunubana. Tapi di iman tok lho Gusti aja kon saleh nemen-nemen. Aku melane nak wis anjen ora ana datape koyo pangeran. Wis ngerti nak gento-gento ini yo dikai solusi. Saking pangeran sowan. Mulane kula wong dadi kiai saleh nemen-nemen yo moh goblok tapi ya pokoke sementing keramat.
Lah kowe saleh ora ngarang keramat, wong saleh ambisi ujub. Jadi cek apike, bar muni fa amanah iku sadar Mas. Iman tok lho Gusti, ampun syaratno saleh nemen-nemen. Mulane to faghfir lana dzunubana wa kafir anna sayyi'ati. Lho ijek jaluk husnul khotimah. Jadi teng donya Gusti, kula niku blepotan. Kula teng donya niku fasik wis ngedol Ka'bah, ngedol pengajian macam-macam. Tapi sekali mati Gusti kudu ma'al abror. Ngono ku sing marai pangeran, wis mari kodang. Lho wong lamake ngono kok diwarai, Mas. Iwak donga nglamak lho, Mas. Donga gak tahu diri. Tapi pangeran ku seneng ambek wong ora tahu diri saking senenge ku seneng. Wong nekat iki malah diwarai. Wah, pancen pangeran kodang terus. Lho iku kan kowe iku saleh pas-pasan ngomong ngono kan wong lamak. Tapi pangeran seneng. Mergo dawuh wali-wali iku pangeran seneng nek ana wong lamak. Mergo yakin rahmati Allah iku jembar. Mulane Abu Yazid Al-Bustami muangkel mbek kanca sing turah-turu iku. Dene iku GR, wali terbaik. Mergo dene anggere bengi tahajud, anggere bengi ibadah. Sedene munajat. Gusti sing teng swarga kula bareng kula sinten. Kanca sak kamar iki kancamu sing turah-turu. Oh, mangkel dene kan. Kenapa? Kowe iku lho, Zid, ngibadah terus perkaramu kowe wedi nek aku nyiksa, nek ra tahajud tak salah. Iku kancamu iku kagep aku apian. Jadi, terus turu ngono iku. Bar saiki. Tapi kira tak ijazahno lho. Ilmu iki tak lakoni tapi ora tak ijazahno. Lho saiki misale ngene. Kowe dhe anak utawa karyawan terlalu resmi kan yo ora seneng. Sawangane kowe iku rapian, no. Nek ana sing manja saenake kan seneng. Saking yakine mbek kowe iku apian. Lha niku Allah mbek wong sing manja iki dikeki cara Jawa dikeki ajab. Lho coba menungso kan karuan salah, malah diwarai mbek pangeran. Usah kowe muni robana dzulabna afusan. Tapi sementing kowe njaluk sepura aku. Lho pangeran nak ngajani wong bulet-bulet Mas. Ya ibadi innakum mukhtiuna billaili wan nahar. Wis karuan ora usah diumumno kowe kan ya seroh nak mukhtiuna billaili wan nahar. Tapi pengumumane pangeran wa ana aghfiru dzunuba jami'al. Mulane kiye-kiye sing kereng kudu ngajine. Wis jelas terusane ora kok wa ana akhudhu bidzambi uga. Wa ana aghfiru dzunuba. Sekarang pengumumane jong salam iku akeh, ora rino tok. Rino sak bengine. Ya ora bengi tok sak rinane. Wong ngaji dari blonjo, ngaji golek warung kopi sing ayu, kelakuan kok ngono. Tapi terusane wa ana aghfiru dzunuba jami. Mun kula nu anggere kereng mbek wong ngene-ngene iki sing agama didol, Ka'bah didol agar mikir ngono bar. Ya coba kowe maca hadis to sing kereng-kereng. Terusane wa ana akhirud dzunub mestine logikane cara kowe sing aran hadis. Mesti hadis maudhu ya nek sing aran kowe. Lho kan mukhtiuna billaili wan nahar mestine terusane wa ana akhudhu bidzambi kan. Tapi orang malah pengumane wa ana akhirud dzunub jami'an. Fastaghfiruni aghfir lakum. Apa mana nak jaluk istighfar yang Ka'bah itu terusane munib iku nak sakjane ora kudu. Sakjane dawuh Nabi ku kon istighfar ning omah yo kena ning kamar kena, tapi pengurus travel gak ngono. Apa meneh nak istighfar ning multazam. Langsung dosa ceblok kabeh. Berarti ngerontoki multazam. Oh, hasut. Wes pokoknya sing tambah senang pangeran. Wes pokoknya ngelama Allah, nak ngelama be pangeran. Senang pangeran. Lho kalau mending ngelama buatan guyon. Ono dungane Nabi Khidir. Kira ngarana dijazih Nabi Khidir mukhal soalnya. Ya mungkin tapi paling ya wali sak donya muati kabeh, gak ono liyane. Akhirnya Nabi Khidir iku gak de kanca. Yo. Akhirnya kepeksa. Anane iki ya terus. Kula nu donga iki apal Mas, terkenal iku donga Nabi Khidir. Kula gadah sanate iki, gadah kitabe, gadah sanad. Iki ngrasakno. Donga iku rodok ngawur, tapi ngawure wali itu. Nek tak ndonga kan. Nek kowe apal berarti wali, nek ora ya kete ora tapi wis pokoke wali partai umum, napa wali napa partai. Angger mukmin ya napa wali.
Tak tawat dadu ilayya bin ni'am wa atabaghadu ilaika bil ma'asi. Ku hafal pancen kula kiai tenan. Tak tawat dadu ilayya bin ni'am wa atabaghadu ilaika bil ma'asi. Falam ajid kariman a'tofa alayya min abdin imin misti. Terus-terusane iku walakin istiqatu bika hamalatni alal jaro ati alek. Wonten sing karo kati alal jur ati. Kulo niku nggih ngerti Gusti, hubungannya jenengan sama saya itu baik-baik saja. Engkau ngasih saya nikmat. Lho Indonesia ra gempa kok es nikmat. Wong ngerti kabeh bumi itu patahnya kayak apa. Sekali ono gempa ya tuntas. Neng langit ono meteor, sekali ceblok ya tuntas. Misalnya politik Indonesia baik, sekali gempa ya tetap tuntas. Enggak ada gunanya semua. Kebaikan sosial kita, politik kita, ngersakno hancur semua. Terus ono bandara nih, ora iso maro kabeh. Ya. Tatawad dadu ilayya bini'am. Engkau selalu menyenangkan kita dengan nikmat-nikmat. Wa atabaghadu ilaika bil ma'asi. Hubungan saya dengan jenengan itu buruk sekali. Engkarwan ngarepe Ka'bah niate engkarwan pengajian niate memperkaya diri. Engkarwan ngaji jalalen niate lari kok istri. Pokoke ora tau bener. Wis ngerti ra iso maca kitab, kitabe dakok bipet. Ben tamu hormat. Ora tau bener, menungso ora tau bener. Wa atabaghadu ilaika bil ma. Falam ajid kariman a'tofa minka ala abdin laimin misli. Saya tidak pernah melihat dat sebaik engkau. Wis ngerti sikap saya tercela, laim itu tercela, tapi jenengan tetap a'tof itu sayang banget. Loh tapi terusannya malah ngelamaknya Mas. Walakin istiqatu bika, tapi jenengan namanya nyaratno kula saleh lho Gusti. Walakin istiqatu bika hamalat ni alal jaro ati alek. Tapi kulo tetep masih nakal-nakal ngeten njaluk bejinan pede mawon. Mau jenengan apian itu kan lucu. Jadi kayak kowe bar damuk wong tuamu, damuk ya damuk wae enak jaluk ya tetep jaluk. Sarwan mertuane sini somai tetep digoni. Mobilnya tetep dienggo. Wis ngerti mertuane ora pati ikhlas dienggo. Tapi mertuamu apian ngono ya ora apa-apa. Lho cara krungu mantune ngrental ya tersinggung. Gak ngergani jare. Padahal digo ya gremeng mobilnya. Tapi krungu mantune ngrental ku yo wis aja lah nek mertuamu rapati berkenan kowe kos. Nek ora bengok-bengok ya. Lah pangeran luwih apik timbang iku. Kowe tukang maksiat lah terus nyembah liyane Allah diwamuk. Goblok wong kok nyembah pangeran sing ora aku. Padahal nek nyembah Allah ya ambek bulet ngene iki. Ora kan. Kodang tenan pangeran. Kula nang ngger munajat kula gak kowe nih terus ndonga ya Allah travel kok sepi. Toha bidau ya Allah kok selo. Tapi seneng deh ape mulut seneng ya. Bulan anugerah itu apa mulut? Mulut Rejab. Berarti dalam 12 bulan itu panennya apa lo mau? Aku sih yakin ora apal. Kulo ora suudon soalnya yakin. Kulo apal donga niku mboten krana kulo pinter mboten. Ya ora krana sering maca mboten. Kulo niku seneng filosofi niku. Kulo niku enggak jenis orang sing suka baca donga kepengin disembadani mboten. Seneng carane ngelem pangeran. Wali-wali nak ngelem pangeran. Imam Ghazali nak donga iku nganti pirang kuras. Iku ora ana dongane, mau ngelem pangeran tok. Terus guri-guri sithik ngono. Wae dia asik no. Dari Imam Ghazali mboten jare kula nabi nak lagi donga. Misale nahmaduka ya hamdan wa fi ni'amaka wa kafi mazidaka ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika azim sultani. La nuksi sana alaika anta kama asnaita ala nafsi. Ora koyo kowe. Kalau hamdu itu wes seru ya terus. Kowe kan gak memujine wae ngremeng-ngremeng terus. Bareng donga ya Allah. Oh, markai. Wes ketoran. Wis gak wali blas iku. Ora ana wali rai ngene iku ora ana. Ya wo, modele ku piye ngono. Iya, ora mutu lah. Lah tapi aku ape protes, pangeran ora apa-apa kok aku protes. Wah, iya kaya Robi Firli lho jule benas sedaten Robi Firli datar bareng warzuq ngene.
Aku agar harus kono. Kere. Mestinya sementing wahdini yo wong rantuk hidayah itu yo sesat tenan ngawur ya. War. Dasar. Berarti Nabi itu nek ngelem pangeran Masya Allah. Sampeyan delok dongane Nabi-nabi. Kayak Nabi Ibrahim, pertama beliau kan ini askantu min dzurriyyati, pertama mesti ngelem pangeran. Terus ngelem pangeran itu niki kowe ben roh. Nabi mek kowe jelas beda. Jelas beda banget. Masih kowe ngeklaim warasatul. Mbok putune, mbok kiai kabeh ngeklaim terkait Nabi. Mbok saune-unimu lah. Ketika ada rezeki baik dan kehidupan baik itu Nabi mulainya apa? Pakai taksisul masalah. Itu ngendikan Rabbana liyuqimus shalah. Jadi Nabi beraimu itu beda. Ya Allah, kalau orang itu butuh rezeki, butuh uang, anggap saja itu supaya mereka kalau sholat itu nyaman. Apa sholat rawat di bojone kurang blonjo, sholat yo nyaman, ngomah kecukupan. Rabbana liyuqimus shalah. Jadi liyuqimus shalah jadikan basis minta. Inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Lho kula nu bertaruh lho Gusti, anak kula tak salah mriki demi bela-belani khidmah teng Ka'bah. Inda baitikal terus rene Rabbana liyuqimus shalah. Saya berkepentingan mereka itu salat terus. Tapi anak putu kula kan menuso, salat ora di dhuwit terus modele ngoten Gusti. Terus Nabi Ibrahim mulane kei dhuwit. Dadi wis diitung mek Nabi Ibrahim. Gusti, zaman akhir nggak ada seneng Ka'bah Gusti, tapi niku menuso loh Gusti. Seneng Ka'bah arana badine niku hebat. Jadi kodang tenan Nabi Ibrahim, wis ero nek kelakuanmu wis roh banget terus. Tapi sing nyalahno salah lho, Nabi Ibrahim wis pirsa banget. Ampun kan seneng Ka'bah tok lho Gusti. Kudu entuk-entuk. Ampun kan salat tok iki kudu aku kondang tenan pangeran. Mulane sakjane oleh wong alim tomak sithik-sithik, tapi ya aja nomak imam do makhluke bento. Wong tomak mek makhluk iku bento banget. Wis jelas Rabbana liyuqimus shalah. Terus faj'al afidata minan nas tahwi ilaihim warzuqna. Jadi basisnya untuk rezeki ya mergo dienggo salat, basisnya untuk duit mapan ya dienggo ibadah. Oh, tadi mulai saiki niat merubah sithik-sithik niku, sithik-sithik wae. Aja nemen-nemen malah malaikat kaget, loh cucu kok soleh. Iya kaget dong. Loh. Sesuk. Kaget Mas. Soleh dadak sini ya. Kaget sakake malaikat to. Pangleng ya. Masa iku ngono. Soalnya kalau suwon guys yang senang pangeran, terus senang itu tirakat guys, senang apa? Kalau nu gak ada pikiran, tirakat karena kita senang, kita punya problem. Tapi kalau kita ada senang itu repot, mengarah ke nolak kodok kok. Tapi nak senang ini paling banter dosanya kurang, kan biasa dosa orang, gak ngefek. Tapi nak dosa tentang kodok, kafir yakin kafir. Mengenai kalau niku seneng ajaran bapak, kalau bapak uang butuh seneng, kamu nih sama uang butuh seneng. Acara kamu nih jadi kiai butuh nekat terus jadi kiai. Iya kan kita juga agak manusia suci, pasti ada salahnya. Ekonomi ya racu. Kalau misalnya rano saya nekat seneng, serapa hamlah gue sawi ya gitu ya apik. Ngalor ngidul gitu ya. Sementing ngaji apa jalan nih sawo Gus Pak, kondang Itu dia. Wes cocok guys. Jadi pangeran kondang sebaik itu loh. Mulane donga-donga ijazah iku ora salah lakoni, wis sanut seneng Quran ijazah iku kadang opo robot wis wakil ra mandi aduh. Wis ngono tulisane elek, macane bingungi Mas. Iya terkem malah tok iki. Kulo nu jare wong akeh termasuk wong alim, mboten ate donga aneh-aneh. Ya kulo donga ya arang-arang ya ora aneh-aneh. Seneng kulo ngitmai Quran donga-donga iku.
Ya yang biasa sing umum-umum Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sing umum-umum sing dilakoni wong awam-awam malah penak, malaikat yang ngono ya ora kesel. Timbang tak kurat-kurat ya malah sakit to ya malaikat ku ora entuk gajian ngono dongamu sawo ini. Wah, aneh-aneh. Ya, ya ana sing ra paham sebenarnya kobal tuh. Ya Allah, kobul. Kalau niku donga niku kathah, tapi tak senengi sing muji pangeran. Kalau niku termasuk mungkin nggih kan. Tapi kalau termasuk sing keren. Kalau niku sing dokumen tasbih Mbah Mutamakin. Zaman kula tesih dereng ngaos teng Mbah Mutamakin. Pancen keramat kok. Maksudnya Mas, kula niku nyimpen donga. Dongane Mbah Mutamakin, tapi dongane ora tak waca tasbih tok, wa kata lah. Yes, mau subuhun kudusun terus subhanallahi mulki wal malakut wal jibru pokoknya tunggu-tunggu muji. Terus lalah kersane pangeran kula nggih menyen ngitmai keluarga kajen karena memang mbah kula niku keluarga. Boten sekedar keluarga napa jeneng Mbah Lambung boten memang buyut-buyut kula niku kathah sing teng kajen. Walhasil terus kula sering kan mucal teng kajen nggih sering. Mulai riyen ternyata itu cocok maksudnya itu dongo-dongo sing rapati jaluk itu batin pantas belum makin keramat wali jangan itu rapati akeh tapi tak muji pengiran wis bener maksudnya jadi wali wis bener cara aku wis nak kowe gak alhamdulillah gremeng bareng warzukni fase cara wali cara aku ngene iku ora kena adab wis apik. Sama dulu Imam Ghazali nak nerangno donga niku ngoten. Dadi kula kan gak ada kitab, ya gak ada ihya lah. Kowe mungkin ya duwe nek sekedar duwe ya duwe. Tapi pojoke ora roh mau ditulisi istara itu hadal kitab tanggal. ora isine kok amen eling regane. Terus iki pikirku guyune aku. Karo bakat ihya. Oh, bisa aku zaman tuku ngono dibakas ngono. Zaman aku tuku dhisik ku regane ngono. Pira tuku zaman dhisik pira? Mesti bunyi regane. 18.000. Oh, mesti ngono Mas. Kiai-kiai sing seramu tolak aku deling ngene ku regane. Ya Allah ya. Nak cerita pangeran. Ya wow, donga-donga wow. Iku kan gak ada kitab donga-dongane wali-wali. Ya kula ya ora mboten di kepentingan disebadani ya mboten seneng kula carane muji pangeran atus aku. Tatawat dadu ilayya bin ni'am wa atabaghadu ilaika bil ma'asi. Falam ajid kariman a'tofa min a'tofa aliyam. Wa falam ajid kariman a'tofa minka ala abdin la imin misli. A'tofa minka ala abdin la imin misli. Kok tak warai ngene apal. Kok dadi wali kaget malaikat. Weh, kok ana cah iki? Ora ngono, kuwatirku malaikat pertama ora profit and property. Tes pertama dikirikan. Langsung seminggu medun meneh. Endeng di tes kiri ambek babon. Apa di tes kiri ambek dites sugih ana babone apa gagal di ngene kok angel temen. Gagal kere ya. Lho kere ora enak. Gak enak biasa tak gak enak banget. Kayak aku gak enak. Iku penyerempet ya. Gak enak, gak enak. Orang nak wis suwi terus terlatih gak? Dia mas nak jare bapak wis. Tak ana wong kere yo sugih, kere wis kulino kok kesut. Bapak udah kanca, selawase kere.
Terus ana meja lho, meja fok lho, meja apa? Meja kuno bunder sing jare kopok lho apa? Marmer. Zaman iku payu 200 juta. Roh dhuwit sakmono kaget terus mati. Iku kan terus bojone dikandani bapak yo mulai selawase kiri anak sugih langsung ngene iki kaget. Dadi maksudnya nak kere kulino aku rasa apa? Kesusu. Kok nak kaget malah apa? Santri sarang di sini. Bangun yang sering ngendikan. Muka bojomu cerewet dan anak bojomu ra cerewet terus sugih. Sugih. Kowe di bojo kono akhire. Cara bangun. Iki nak di bojo kono akhire. Seguri nak bojo cerewet mati, Bang. Kering. Nah, gak nak kono aku mari kira gak. Misalnya bojo nurut kono. Kira ya? Kira ada. Tapi ini masalahnya yo ora kono yo kere. Coba gede yo. Ana tak baleni neh. Wa apa lo yo kena ora kena wae. Nak ngelem pengiran. Tatawat dadu ilayya bin ni'am. Wa atabaghadu ilaika bil ma'asi. Falam ajid kariman a'tofa minka ala abdin laimin misli. Suala kini tikotu bika hamalat ni alal jaro ati alih. Ya nanti nak dimanani tatawat gadu gawe seneng panjenengan ini makna murad mawon. Ilayya maring ingsun jenengan selalu menyenangkan saya bin ni'am kelawan piro-piro nikmat. Tapi wa atabaghatu lan mangkelno ingsun. Dadi raimu nak mangkel. Ora mangkel piye lho ngaji wis nyate bukan. Tawaf ning Ka'bah mergawe, pengajian yo golek. Ora mangkelno to. Ora eling kiai sing disowani eling MC niku mangkel to. Kelakuan niku kok mangkel. Mestine wong Batam kan sing utang kiai. Sumbu ilingi kiai ne tak MC ne. Wong mangkel lho kelakuan niku kan. Wong tawaf ngarepe Ka'bah mestine eling Ka'bah, eling wong Pakistan. Kok mangkel lho. Lho. Gak mangkel lho gak. Wong ngarepe Ka'bah iso dilingi ra Ka'bah tapi rai-rai Pakistan. Muangkel lho, jeneng manusa muangkel lho. Lho cara kula ditawani pangeran, hak dia di malaikat to, malaikat adab aku. Apa wong ngadab wong ngono-ngono iku yakin cara kula ditawani, hak milih dadi malaikat apa? Jawabku malaikat apa? Adab. Spesial apa? Ngadab tiang-tiang niku sing. Lah iku kudu donga iku wa atabaghadu lan gawe mangkel sapa ingsun ilaika maring panjenengan bil ma'as. Ngarepe Ka'bah eling babon niku nek gak. Wong eling babon ning njaba Ka'bah wae elek ning ngarepe. Buangeten yakin buangeten. Ora usah gayane kok wong saleh. Tapi aja pangeran utop tenan. Kulo nu masa nak muji pangeran. Mulane nak cara Nabi di lanusi sanan alika anta kama atnita. Enggak pernah habis ya Allah saya muji engkau sebagaimana engkau muji pada diri engkau sendiri. Mulane urip kulo tak entekno nggo muji pangeran. Kalau kulo enggak ada buku lagi kulo piyambak satu isi tirakat seneng kudu. Kulo bayangno mati nggih seneng. Bayangno teng akhirat roh kowe bingung ya seneng. Ngalor gitu nih maksa. Swarga gak jelas, neraka ora jelas, seneng lho, tak hiburan cara sebenarnya. Ya kok aja sapa ati se Mas Barno sing. Iya. Salah ning donya oleh muji pangeran gak tenanan, wis ngono iku bingung. Barno Gusti kertane bingung riyen. Ya tapi tenang aja, pangeran tepapian gak mentolo. Ya mesti ana sing matur ngene Gusti tenggunya mun kere jangan kere. Assalamualaikum warahmatullahi jelas kelakuanmu ikrarene pengen wa tabaghatu ilaika bilma. Terus falam ajid mongko ora medhu ingsun kariman ing zat sing lomo, apian wis men.
Mbok maknane lomo ana urusan duwe utek-utek elek ini agak diterangno kariman pokoke apian apa? Karim itu sifatnya terhormat. Termasuk ngekeki duwe ya karim. Roh raimu rai adab dirahmati ku ya karim. Yo. Ya rai-rai adab tapi diwelasi ku jenenge ya karim. Ya karim lah. Misalnya jatah di penjara untuk abolisi we jenenge apa? Karim. Koyo ngene iki mesti ngaji-ngaji ra ikhlas kudune kan diusir. Tetep tak monggo iku ya karim. Nek terhormat tuh. Kariman ing dat sing apian. Lomo lah ana gambar. Atofa kang luwih welas, utufa atfun maknane apa? Welas. Kang luwih welas mingka dibanding panjenengan. Ala abdi ning atase kawula la imin kang tercela, laim tercela. Kaya kelakuan meniki kan tercela. Wong ngarepe Ka'bah betu kok eling rai Pakistan. Lah ngene ku min awali tawaf hatta akhire. Ngono iku eling sedhiluk ta suwi. Ora iki jawab ora. Engko tak jalur sepuro. Gak elinge spontan ta suwi. Suwi. Lah masalah misale lali ngono neh ya. Coba neh Mas padha wae. Loro man. Kulo nu nate sinau bab haji kan sering, pancen pangeran yo ngene. Ka'bah iku kan nggon ibadah. Malah wong wedok iku ning syaratte ihram buka. Wah. Iku aneh, pas ibadah malah kon buka. Pancene diuji tenan. Pancen diuji tenan. Sing dibuka arah Afrika aja. Ya loro tenan. Mulane aku tak angen-angen Gus Baileng. Apa tele ngomong aja ya saya, apa tele. Padha wae jebule niku. Bab ngono ora hafid-hafidan ya. Terus dia ala abdin laimin kang laim tercela apa terwodo apa nak cara Jawa diwodo winodo. Terus ini misli sepadane ingsun. Ya misli hukum barang. Jadi kena donga tambah misli wa mislikum. Terus-terusane kok sing seneng wala kini fiko tetapi nek utahe kumandel. Siko iku yakin. Bika kan panjenengan khamalat dorong apa siko. Kalau pancen gadah azam kula Mbah Mun itu wafatnya itu kalau tanggal nasional itu 6 Agustus. Nah, wafatnya beliau kalau pakai nasional itu ini spesial kalau ijazah model wali. Kira dadi wali karmu, dadi wali karmu. Wong niki porsine nggih nembe kathah sing kosong niku. Iya. Bawa wali-wali opo kecekele lah sementing wali. Jalur kere oleh, jalur bingung. Ya oleh jalur kena piring bojo ya oleh pokoke. Akeh jalur. Lha cara Tarekoh riyen kan menuju Allah itu tarekohnya katur kirong koyok ada di Romal. Jadi jumlah untuk dekat Allah itu. Terus mau piye dadi? Walakin istiqatu tapi nek utahe percaya bika kelan panjenengan khamalat dorong apa sikoh ning ingsun alal jaroah wonten sing alal jurah. Kitab kula niku kali ada yang harokatnya alal jaroah, ada yang alal jurah. Yang meneng nganggo hamzah, nganggo apa? Jaroah ya jura'u jur'atan. Jur'ah iku nekat sing rodok ngawur kaya kowe ngene lho. Ku jenenge nekat sing rodok ngawur. Ya ngono ya, nekat sing rodok ya wong demak wong alusan wani urip nang Madiun nak rodok jurah iku. Ya mesti ana nekat. Ora wani Mas nak gak nekat. Wong montong kok wani ngiyai ku nak gak nekat kan ya ora gak wani. Wong trimo wong Bojonegoro pidato ning Brunei ku nak gak nekat. Oh, ini Mbak. Loh, kadang. Segera urip pun nekat yo. Ya mi ya. Nekat Mas to. Wong krungu Madiun kan wedi nyatane yo. Wah, ini. Perasaanmu pertama be, nekat kan? Nekat. Lho nak mara Madiun wis nggo dhuwit, nggo donya ora gak apa-apa.
Lu nak gak nekat. Jadi urusan be Allah kadang nekat wae. Tapi nekat sing yakin Allah iku Rahman. Mungkin nak mati ora usah terus wedi nemen-nemen. Mulane dari Imam Ghazali wa ibadatul raji afdalu min ibadatil khaif. Ibadah wong sing akeh rojae luwih apik timbang ibadah wong wedi. Mergo wong wedi koyo gak nyifati Allah sing indah sing asih. Nah dari Imam Ghazali mboten jare kula. Allah itu mensifati orang mukmin walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Hubban itu mesti asal usulnya itu isek bronto, ora ana ceritane hubban kok wedi. Wong hubban kok wedi, mulane toreko sing mari wedi-wedi iku serondok kudu tobat iku. Wong kok wedi iku kudu dirondok dievaluasi. Sing nganggo es ora pokoke kudu dievaluasi. Nak sing ngongkon wong wedi lho. Nek sing ngongkon wong seneng ora kudu hura-hura, kok kowe wis cukup lah. Mergo ibadatur raji ku afdhalu min ibadatil khaif. Mergo nak roja itu berarti nyifati Allah Rahman Rahim. Dan itu melahirkan khub. Dan Allah itu suka kalau hubungannya dengan hambanya ibadah urusane khub. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Banget senenge mbek Allah. Wis ngaji ra paham seneng. Duit pas-pasan ya bengak-bengok. Berdiantemi bojone metu ya kaya uripe ku penuh dengan rahmat. Ketemu kanca wis kaya piye kabare keluarga? Alhamdulillah. Sowan pangeran ra nekat ngono sowan. Piye kabare keluarga? Alhamdulillah. Sowan nang pangeran. Nek ngeluh wis melarat bojo kereng wis gak seneng pangeran gak seneng. Wis alhamdulillah. Iya bener. Ketemu kanca nek bojoku wis melarat kuwereng welek gak seneng ngene. Piye kabare keluarga? Alhamdulillah. Normal kabeh. Maksudnya normal iku ya sing biasa ngantem tetep ngantem. Kalau nu bayangno ketemu pangeran ya asik-asik. Lha iku piye? Masalah opo sih? Coba zaman akhir. Jari wong-wong kan zaman akhir akeh maksiat, akeh kesesatan. Kan kita sujud keren. Cara aku dadi setan wis memaklumatkan kegagalan itu. Setan itu prestasine opo? Mulane kula setuju inna kaida syaitani kana dhaifa. Setan coba ojo koyo cerita versi ora mutu cerita versi. Dia murid sudah mibar. Terus kalau Gus jare itu muridnya versi sudah iso mibar kabeh kok nek digodho apa? Setan. Masalah mibar. Mulang takrib tata kena to. Apa ngiyai amen mibar. Lah yo nek misale mulang tauhid apik to. Allah iku ahad. Idlau kana mutaaddidan lakana kada wa kada. Mergo nek Allah iku ta'addud mesti ngene kan apik to. Apa mibar. Mulane godho setan kena iku kakean apa? Yakin kula hakul yakin nganti sampean ketemu bar sesuk tak omongno. Lha opo? Sing aran iki padha dene cerita. Lu mulang kan keren kan? Nerangno tauhid ku piye? Terus carane tawaf sing bener piye, salat sing bener piye. Wong nak sujud ala sapati adoen dibantu 7 apa? Anggota aljaba wal yaden warubadan wal qasaman kan keren. Iku sujud sing mesti sah. Terus ana ulama sing darani cukup jabah iku kanggo wong desa-desa we. Kene kiai pantese ya pitung jabah bila perlu mbek nangis sithik-sithik. Ana apik to, lha apa nerangno mibar. Lha umpama miber iku barang apik, mesti Nabi Muhammad yo nyatane yo ora. Aneh. Kan iku digo dalil kiai-kiai betapa godane setan uta, sampai kibar sesa wae kena. Mergo saleh dhewe. Apa miber. Zaman akhir coba kita sholat sama tak ceritani betapa setan ora hebat. Kowe percaya hadis sahih? Setan ora ana adan niku melayu nganti kepentut. Iku adane sapa wae wis suaramu elek-elek lah. Serendah itu. Kayak wis sing adan wong ngene-ngene iki lah. Lah iki ra trimo adan ngaji jalalen.
Oh, ya, terus jelas ICU lah, jelas ICU. Ah, setruk. Lo redaksinya Nabi Suri Al setruk. Masru. Lebar sesora, di keramat gue mikir. Dia ini orang mikir, nak santirin dari sok istinja, gue piye, nak orang wudu piye, malah ditinggal apa? Jadi cara kula macam kula nu buatan ngenyak buatan, memang secara syariat itu masalah cara. Coba, lu iya tuh, kaji Nabi nak ngelemong mulang, ini rumah tenan. Man alima wa alama. Iku yut'a aziman fi marakutis samawati wal ardi. Orang tahu kemudian mulang. Itu orang besar di catatan langit dan bumi. Wah, ada di keren ditulis. Ora usah tambahi mualim sing ikhlas, sakake pikirku. Sakake pikirku, meskipun itu catatan yang melekat. Ya mestinya mualiman ya mukhlisan Mas, tapi ibu-ibu ora les. Pokoke aja dijelasno. Man alima wa allama iku wis yud aziman fi malakutis samawati wal ardh. Lan kula nu kuwe dhewe. Wis kula nu yakin nek kula nu wong keren, wong mulang kondang. Pemene sing ilmune dikulak dadi rezekine wong akeh. Wah. Ngulake wong ngawur, Bang. Ngajine sak wulan pisan kedole bendina. Ngene mutadi ya ora bos. Gak ngaji melok bola. Soale ikhlasno kabeh. Iki katut to lek ngomong. Ya dadi rungokno tenan sing sumeneng mbek pangeran sing napa. Ketika kita manja padahal kita penuh dosa itu bukan karena kita dablek. Manja sikoh mbek fadole Allah. Wong Allah itu nak muji dirinya tuh. Inna wa ladu fadlin alan nas. Iku wis inna ku tauhid, billah ladu fadlin alan nas. Padahal terusannya walakinna walakinan nas aksarohum la yashkurun. Itu kan jelas. Allah ketika muji dirinya du fadlin wis ngerti kelakuane manusa la yashkurun. Itu artinya kan apa? Bukan Allah enggak sadar yang diberi itu kurang ajar itu. Persona yang diberi kurang ajar tapi itu enggak ngurangi status ladu fadlin. Kena mau cokoran kayak aku tuh ben waras sithik ngono. Kuwi kalau nak maca Quran nangis. Kuwi kan ra iso maca Quran buwanter kok kowe war-war. Kowe ku makome wis dhuwur niku. Dhuwur ngawure maksudnya niku. Tapi ya barokah jenenge maca Quran tetep Allah itu nyifati ladu fadil ini bukan tidak tahu kalau kelakuan terusane iku layas kurun nyifati objeknya penerimanya itu kacau. Berarti wali ini pinter tenan walakin istiqatu bika hamalatmu alal jaro adali. Makanya tersane fajudil lahum bi fadlika wa karomika ya akur. Makanya ketika minta dibelasi hanya berdasar Allah itu du fadlin. Ngono ora kudu diwaca ning Ka'bah nih. Donga iku wis mandi diwaca ning diwa ya. Ora usah tambahi. Apa meneh diwaca ning multazam. Ora usah ngono aneh. Wah, iso tok kono barang maksudnya piye? Aku senang wong hasud-hasud, gue ngrameni donya. Jadi ya donya mulai dhisik itu. Nabi Ibrahim sing Khalid Rahman itu dihasuti. Nabi Muhammad jadi dihasuti. Nanti mau balik hasudi ra gelem ngawur. Biasa wae. Wong hasud itu alhamdulillah. Lah kok mau hasud kok gak nyantet. Wan kula terjawab sudah pinter ta iki? Ya, terus. Inna satuna ingsun hadaina ning jona ingsun ku ing wong asabila ing dalan. Lo bayyana wa mun kula terangno pentingnya mubin apa pentingnya mubin. Makanya Allah bangga mensifati dirinya hadainahu. Tafsirannya ai bayyana lahu napa? Bayyana lahu. Bayyana tegese jelas nang ingsun maring insan tariqul huda ing dalan petunjuk. Carane bibak sir rusuli lan ngutus rasul. Ya dulu tentu Allah medianya itu ngutus rasul. Sekarang rasul gak ada, normalnya itu lewat al ulama warasatul anbiya. Normalnya. Saya ini sebetulnya rapati normal ya segini. Malah penak rapati normal. Wong wajan ora zaman Nabi kok juk napa? Lah nu kalah mbek bukti. Kulo sering didhawuhi Mbah Mun.
Kowe kok arep-arep donya ideal piye? Angger sing ikhlas yo glendam ra tau mulang. Engko sing semangat mulang ya rada ambisi. Ya sing ngene iki pangeran gawe donya. Ora usah mbok teliti, sak donya wis ngene iki. Cara babon. Mane kula nek ngadepi donya ngene iki tenang ae. Pol tenang. Nah, cara kula misale mongkal mangkel, wajib didol ribet kan. Sing ngedol wis kakean terus sampe protes apa? Terus sampeyan misalnya Allah takok aku lho ya ngaji ora ikhlas niku ya sing ngedol ya kawula aku apa. Sing dipangan ya rezekiku. Ilmu sing dijupuk ya ilmuku. Apa? Wes, enak aku sampeyan ketemu pangeran. Piye hak cara kowe ngadepi wong sing ngedol niku. Hum ibaduk ngono. Lha hum ibaduk. Kula seneng. Lho Kanjeng Nabi rek top-tope wong. Iku nak dalu wiridane nih. Kowe bayangno wiridane Nabi aja koyo kowe istighosah niku ora. Nabi ora tau istighosah suwi-suwi njaluk ya aneh-aneh ora tau. Nabi dikandani malaikat Jibril. Malaikat Jibril padha dene ngono dikandakno. Dikandani ngene, ya Rasulullah, ya Muhammad sampeyan umatem bolet-bolet. Wah sing saleh bolet, sing iso ngaji yo bolet, bangsa bolet itu dilapor. Nabi ku terus didhawuhi irtadu mim ba'dik. Ono sing riwayate macam-macam. Al-Qahqara mundur, irtadu al-Qahqara itu lapori ngono. Nabi nyerung kondang tenan, ora terprovokasi. Padahal sing kita ngerti ku malaikat Jibril, malaikat paling kondang. Nabi jawab Nabi menapa Jibril ngatine, wong kok apik. Fa aku lu kama qala abdus sholih. Intu adzibhum fa inna ibaduk wa intaghfir lahum fa innaka antal aziz. Jadi dilapori malaikat Jibril nanti umatmu ono sing kelakuane ngene-ngene, supaya ono sing ngene. Ya gampang toh, pokoknya aku matur Allah kaya al abdus sholih maksudnya temuriku Nabi Isa, iku wilayah pangeran. Cek salah, cek bener, menuso iku tetep wilayah intu adzibhum fa innahum ibaduk wa intaghfir terus piye Bril. Misalnya nyekso ya ora wilayah, nyepuro ya masalah apa? Bar kan enggak ada masalah kan? Wah, jadi Nabi hanya mau kodang terang. Oh kodang terang. Lah makomku iku niru niku. Lho betul guyon tenan. Makomku niru niku. Dadi kula ora kowe wis tenang wis. Lha bojo kula niku ngerti kula niku ora pati ibadah dari tapi kula nak sinau munajat wae pangeran niku munajat koyo nabi-nabi dhisik. Munajat niru nabi-nabi gremeng-gremeng sithik tapi kan dadi wali Mas malah. Nabi Ibrahim dadi wali ku ya ora kok munajat istighosah koyo kowe ora. Dekne ku gremeng, tapi gremenge wong apik. Nak gremeng ngene, tapi nak tiru mbah dadi wali ora, pokoke kan tawarai. Lho mboten iki kula niati, kula mau kondo. Ini 6 Agustus, kalau tanggalan nasional ini bareng wafate Mbah Mun. 6 Agustus. Semua ini hormat teng Mbah Mun, tak ijazahi. Kowe ora usah dadi wali sing keramat duitmu akeh, berarti malah ra wali hadun nafsi ngene iku. Disenengi pangeran jalur kere. Jalur piring apa? Terbang. Terus jalur kepen wayo ngempet. Terus jalur wayo loro kabeh. Terus jalur seneng terus ridho mbek Allah. Iki sakjane penak lho, jalur seneng ridho ku ya. Tapi seneng angel lho, Mas. Dengan keadaan ekonomi gelap ngene iki. Lho nek sing ekonomine cerah penak wae. Sing kan Indonesia itu kan yo gelap yo terang kan. Sebagian gelap, sebagian wah. Prof. Yo akeh sing terang dari so ngawur. Gelap dijajah londo iku dhisik. Wis merdeka iku kudune apa? Perang. Oh nyatane ra duwe dhuwit ngono warung tetep laris. Tambah melarat tambah pahpoh ning Indonesia. Kalau tak seneng Indonesia sih tok tambah melarat tambah pokrol ya. Kowe iku rahmate Allah terbesar. Tambah melarat tambah wong Mas nak duwe akeh. Lu nggone warung ya apik sopan. Nek sing duwe ora akeh metu ingkang. Rokok nek cara bapak jenenge wis sing Gus. Bapak nek ono melarat kulite seneng ora karo. Alhamdulillah kok melete. Iku nak ngeluh gugat pangeran ngono cara bapak. Alhamdulillah kok melete. Iku nak ngeluh malah gugat. Ben tetap melete, sementing gak gugat pangeran. Oh,
ora di dhuwit rokok mau tingkrang wis pokrol. Lali nak dekne kere. Lor yen iki janggal, sampe madhabe bapak nggih janggal, tak angan-angan. Mbah Mun nggih sami madhabe iki. Bareng kula ketemu ngalim-ngalim teng Jakarta nggih justru pas setuju. Wong seneng wangil. Rai-rai musibah seneng wangil. Ya tadi sampean kadang-kadang Nabi Ibrahim dadi wali, Khalilur Rahman sak dhuwure wali niku gara-gara dekne gremeng Mas, dalu-dalu gremeng. Niku mboten gawe-gawe kula, sampean delok tengene kitab Kabul Akhbar. Ya Allah, dunia itu tidak fair. Mereka pakai bumi engkau tapi tidak nyembah engkau. Mereka makan rezeki engkau tapi tidak nyembah jeneng. Ngawur kabeh wong-wong. Gremeng maksudnya gremeng. Ngawur kabeh. Manggon bumi jenengan malah nyembah liyane jenengan. Wis ngawur. Sing bener kula tok ya ana pedene dekne. Tapi kula susah, kula bener tapi susah. Innahu la yahzununi alla ara ahadan fil ardi ya'budu ka ghairi. Kula apal lho. Saya itu susah, yang nyembah jenengan sing waras kula tok. Nganggo bumine jenengan, nganggo duwe jenengan, rezeki jenengan sing disembah liyane. Wis susah kula susah. Terus pangeran gak mentolo Mas, atas penggremengan ini ora per. Mboten wiridan istighosah, mboten gremeng. Jam, aku sing buantah nak ora kualat. Iki urusan ilmu iki. Kowe iso luwih saleh, tapi nak ilmu ketek berat, nyaingi kula berat. Tapi biasanya kalah ilmu ya kalah saleh. Ya tadi. Ya kan gak ngangkat, soleh di musono ilmu kan mboten ngangkat. Belas mboten ngangkat. Pangeran akhirnya haru gimana sih? Mergo dekne susah, roh wong nyembah liyane Allah, tapi ono gremenge. Padahal mereka yakulu nariskok, wa yaskunu na artok. Pokoke Nabi Ibrahim gremeng tenan. Sing dienggo donyane jenengan, bumine jenengan, kok nyembah ngawur tiang-tiang. Susah. Terus si pangeran haru Rasul itu terus diangkat. Ora mesti nyembah aku wae akeh ra kowe tok. Terus didelak ning langit ora ana wong sing ra nyembah Allah. Ora malaikat ana sing sujud tok kok kuwabe nyembah Allah. Semua pemandangan sepandang ibu sempurna. Senenge ora perkara muka langit, ora perkara mibar-mibar kaya senenge iku iki baru normal. Seneng ini baru mereka pakai langitmu, pakai rezekimu kemudian nyembah engkau. Ini baru sempurna. Lha iki sing dimaksud wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Dadi wiridan iku ora kudu wiridan kaya kowe terus gelo-gelo istighosah ora kudu ngono. Mulan kula ketemu setoreko tak elingno to. Ora ngono, maksudnya ngono ya oleh tapi ora kudu ngono. Jadi kaya aku ya anggap ae toreko. Lah jenengan toreko napa wis bebas pokoke. Pokoke parek pangeran ngono ae aneh-aneh. Sementing aja wajibno njuk biat kowe moh awak. Sadiliyah, boko diriyah, boko apa? Wong sinauku ya luwih akeh timbang kowe ya mending ngono. Dadi gremeng. Mulane ketok nak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku nak nabi susah Mas, perkara krungu swara-swara muji berhala. Nabi itu susah nangis. Berhala kok dipuji, makhluk kok nangis susah. Iku oleh ngadani pangeran. Wes amat kira usah susah. Innal ladzina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an ibadati wa yusabbihunahu wa la yusyriku. Nabi terus menang. Wes amat tenang ae. Sing ning langit iku kabeh iku sujud, kabeh maca tasbih. Kowe iku ora dhewean, mok kowe ning bumi wae tapi ning jadi senenge mergo pangeran wis ana sing maca napa? Tasbih. Lah saiki muni warasatul anbiya, wong do wiridan lan adekne ra duwe iku susah. Iku terus warasatul anbiya kondi ngono. Gayamu do koyo wong saleh nek ngarepku tapi bariku ya mbok ora. Tapi mulane ku sirine niki format Mbah Maimun. Siri kula. Kenapa saya ngijazah wiridan subhanallah bihamdi ada dan apa? Khalqi itu karena tadi kita ini di bumi itu banyak maksiat, banyak problem. Apapun problemnya kita ini menyamai malaikat langit yang orientasinya sama-sama baca apa? Tasbih. Wa inna lanahnu shofun wa inna lanahnul musabbihun. Jadi malaikat itu jumawanya malaikat itu jumawa yang baik. Kita ini berbaris-baris hanya misinya apa? Wa inna lanahnul musabbihun karena kita semua baca apa? Tasbih. Jadi cara malaikat ngaji Jalalain dimulai maca tasbih mesti wah sama dengan kita. Bareng katut babon lho.
Lho. Lah ngene iku kok ya dibela pangeran. Lho, mergo tak kei sahabat, lah kowe ora. Kowe apa pangeran apiane iku? Ya dadi ini catet ya. Pertama sing seneng toreko. Ini saya menghormati toreko, tapi kita orang-orang toreko yo mikir. Wiridan yang didesain para nabi dulu bentuknya ndak harus seperti itu. Kita hormat mereka, mereka juga harus hormati kita. Ojo udaran iki pokoke watos atine. Mutola atok ora tau wiridan ngawur. Kulo mboten mangkel banget. Maksudnya itu supaya fair apa? Wong ahli fikih nganti nangisi wong ben salate ala kaifiatin sing sahihah. Hajine hajatan sahihah. Nak ngedol Ka'bah ya ngedol sing sahih. Maksudnya ya sida mangkat ora terlantar ning Singapura nih, maksudnya gitu. Hot. Ya rungokno ya ayat tadi itu diulang Allah itu entah berapa kali Mas. Sing koyo sejenis innal ladzina inda rabbika la yastakbiruna ibadati wa yusabbihunahu wa itu ayat itu turun itu semuanya untuk menghibur Nabi ketika Nabi itu risau di bumi itu banyak yang tarokut tasbihah wa tarokut tahlila. Oleh hibur Allah itu unik. Wes sama tenang wae ya ning langit. Delok kabeh ku sujud. Terus seneng Nabi. Senenge ora perkara mibar-mibar, perkara iki wis bener. Iku wis bener. Dadi Nabi Ibrahim mboten wiridan koyo kowe ku ora. Perkara job lagi sepi ora ngene. Nabi dhisik ora duwe kelakuan ngono iku ora duwe. Lalu subeng kali Nabi Ibrahim. Tak senengi wae cara pandang risaunya. Napa? Risaunya. Lan darani hamun. Cita-cita iku himmah, nak susah iku hamun. Mergo bahasa Arab itu manjen wal awale, Mas. Hamun iku susah. Susah wong apik dadine himmah. Mengani bahasa Arab padha kabeh. Minnah iku peparing. Nak ngundat-ngundat ya manun. Mergo wong iso ngundat-ngundat nak wis mari. Dadi bahasa Arab pancen ya kaya kowe ini jenenge rajulun. Tapi kok nak kalah ambek sing wedok ya nisfur rajul. Lan antar rajul kular rajul. Mergo ana wong sing nisfur. Wong brewok kok wedine. Brewok kok sarungan tok nyapu. Piye ambek gendong anak ya? Isa-isa ya. Oke. Ambek belajar. Kowe nek ndek fotone Munib ngono tak tuku. Lho gak mau. Lho tarate Bu. Sarungan tok belajar. Gendong anak ambek isa-isa. Pani piro Mas foto iku? Kowe wani piro ge Mansur? Bangsa lho. Tapi asli lho ojo kok panikon. Bisa bayang nomor. Bro ngene terus bisa. Ambek gendong anak. Iku mau 5 juta. Nak ambek bersamaan dengan itu ambek diamuk bojone 10 juta. Ayo kudu video. Anjen sakake ya, lelaki-lelaki Indonesia sakake. Iso do dinasib ngono. Lah ngono ku roh kanca do rasake do seneng to. Ya apa lo ya dongane Nabi sinten? Ibrahim. Jadi Kanjeng Nabi ketok nabi ini sampai saking susahe wong ra nyembah Allah, Nabi ku hamma ayatarad daminal jabal. Urip ngene iki gunane opo ndelok wong ra nyembah Allah. Sampai didhawuhi fala allaka bakhiun nafsak muhlikun nafs. Ora koyo kowe susah ra duwe. Ngawur susahmu susah ngawur, susah ngawur. Susah sing bener ku Allah ibadallah fi ardi, susah Allah ora disembah. Susah Allah muamalah mbek Allah kok keliru. Kok susah. Susah waras tuh. Kere susah keliru. Wis ngono ustad. Susah kok perkara. Waduh. Selo cah. Barang mulut alhamdulillah.
Oh, ora usah tobat ning arep pungkuk ae tobat. Ya jadi malaikat Jibril lapor kanjeng Nabi tenanan jebule Nabi jawe fa aku kama qalal abdus soleh intu adzibhum fa innahum ibad. Mane kenangane garwa-garwa Nabi inna Rasulullah qama lailatan yuraddidu hadil ayat hatta asbaha. Mau yuraddidu hadil ayat hatta asbaha. Jadi Nabi mengalami satu kondisi dipertontonkan umatnya Mas. Uridat alia umati dipertontonkan. Ono ngaji jalalan numpang, ono sing dakwah tapi numpang. Gayane dakwane daerah liya tapi numpang. Wah, bulet-bulet terus. Nabi dilapuri suwengi, aduh iki piye umate kok do kumat iki piye. Terus Nabi hanya menjawab muamale Nabi ning Allah terus intu'adzibhum. Nah, iku seratus hati sawaca sing waca gurine wa intaghfir lahum. Jadi intinya itu ono saat di mana seorang nabi itu, ya mau tidak mau kan kita harus muamalah sama Allah. Piye kabeh hambane Allah tidak bisa kamu pakai versi kamu itu tidak bisa. Ya kalau terus no. Ya soal ngaji sepen kondang. Sing iso ngedol ya didol sing ora ya juga sangu mati. Oh, repot. Yo gaya loh. Kowe misale disuting pangeran sok ben beda rodo ono, beda warung kopi ono, tapi pas ngaji kan rodok gagal. Terus rodok pantes so. Ngene iki aku ya demi kowe ben syuting anem ning akhirat ono sing apa pantes. Urip wis ora pantes ini ana sing pantes aja ora.